Ditarik bisa mulur kaya ki, Lur, kaya karet. Ora sengaja lagi kayak pas gawe risol isi kentang balado sekang bose, Lur. Nah, ceritanya batur nyong wingi ngomong jere tenteng gawe jajanan sing bisa ditarik mulur dawa nemen, Lur. Jadi meh arep kaya permen karet kaya kae, Lur. Berhubung gawe cilik jere wis biasa gawe kaya iki nggo didol. Pokoke batur nyong iki goli gawene cepet nemen, Lur. Nah, bahan-bahannya juga goli masuknya cepet nemen. Lah, aku mikir nyong ora rekam apa bae bahan-bahannya. Sing penting pertama ki ya tepung ya. Tepungnya tepung apa? Nganggone tepung tapioka ki, Lur. Nah, kayak gitu utek-utek terus, pokoknya utek-utek kayak yang jenangi ki, Lur. Pokoknya ngasih buket-ket engko tuh lima dan kayak lengket-lengket kayak Lur. Jarene teh ya meh kayak jenang ya kuwe, Lur. Jadi mengko kiye isine, Lur. Nah, pokoknya ngasih kayak buket mblek ketepet ya kuwe. Nah, nek wis kaya ki, Lur, berarti engko dilemani arep mateng ya kuwe lah. Pokoknya nek wis ngofiling bae, nek wis kira-kirane mateng ya diangkat. Nah, terus digelarna kulit lumpia sing wingi kae, Lur. Dadi ki wingi ki sisa sing nggo masak alias sing nggo bungkus kentang balado sing sekang bose kae, Lur. Mulane daripada nganggur kesuwen kan otomatis mengko mambu alias rusak ya kulite, Lur. Dadine kita mencari ide nggo ngapa, terus akhirnya ketemu juga kan idene kaya kiye. Las pokoknya nek masalah panganan ki jeneng nomor 1, Lur. Arep mung dibeke otomatis ki dhewek wis langsung dak gibyak alias pada gemradak ya lah. Pokoknya paling semangat nek panganan. Soalnya apa ya, kayak jenenge panganan kan yang bikin penasaran gawene ya mesti bikin penasaran rasanya juga ya, Lur ya. Ya pokoknya kayak kue tok isine, Lur. Langka bosene apa maning nek panganane kue enak pasti ngesuk-ngesuk pengen gawe maning nggo cemilan las nggo mangan apa nggo madang ya kuwe ya. Pokoknya langka rampungnya, Lur. Nah, singkat cerita bagi baturnya ku ndilek banget goli bungkusi kayak kue, Lur. Akhirnya momen-momen yang ditunggu alias momen-momen terakhir ke datang juga. Nah, ke momen-momen terakhir ke digoreng kayak ke, Lur. Ngono nek wis digoreng kita tinggal mencicipi rasanya kayak ngapa, enak apa ora ya kuwe. Tapi yang jujur bae penasaran nemen karo rasanya ki, Lur. Maune ya, Lur. Tapi barang wis ngrasakna ya iki memang jajanan sing pantes dicowel-cowel karo sambel bubuk alias karo sambel-sambel sing nggo bumbune kayak tahu bulat kayak misalnya, Lur. Nek ora cowel karo saus juga enak, Lur. Nek jujur bae yang mangan kayak wis kaya bunga nemen ya, soalnya kayak jajanan sing paling mungkin kayak sing pasar malam nyong goleti kayak kuwe lah. Soalnya iki ning pasar malam ana jajanan sing gelem mulure kaya ki, Lur. Kayaknya ki selain dipangan juga kena nggo dolanan kaya kuwe, Lur. Otomatis ki menarik perhatian bocah-bocah cilik sing pada seneng mangan jajan kaya ki. Soalnya sing mau isine mung bihun karo wortel lan kentang siki dadi bisa mulur kaya ki. Nek menurutku sih unik kayak ki, Lur lah.